Walah Jan, aku tidak bisa berword-word dengan pendapat Anda, yakin kan? Sampai-sampai nyong ki nganti bingung, apakah nyong kudu berbahasa kota kayak ngono? Sedangkan Wonosobo mancen ana sing papan iki nang Pencerit. Beruh perkara lungane nyong sing kurang ado, apa nu nyong ki banget gunane ya? Kene kang tak tudui, mbok mrene ke kala-kala dolan mrene. Senajan atoh pahake iki igen Wonosobo gila. Rumangsane nyong ya wong kene ya ora jen kayak ngono banget lah. Senajan nang Pencerit pahaya nek didelehne nang kota orang ngisi-ngisi. Nuli Wonosobo ke amba kang. Wong-wonge pahake ora njuk mapan nang kota kabeh. Gak ngaku apa ora ke jen ya wong Wonosobo ke mancen ana sing ume nang pelosok. Ya mancen ora pelosok beti. Dengli mben samben papan duwe lugate dewek-dewek. Jujur nunyong ke sebagai wong kini, njur nyong ke omong-omong kayang gini, ora niat nu gak ngisen-isen kota Wonosobo. Njur ujari rikake kabeh wong sing nang daerah kene, sing uripe nang daerah kene, njur kon omong-omong sing keprige nek kayang kono gawe isin kota Wonosobo. Lah jan rikake mancen bingungi yakin. Apa mending nek nyong omong karo simbah-simbah nyong, mbah nek ngendika ampun kados niku limbah nu ngisini-sini turene. Njur nek mbah nyong ngumyang-ngumyang Rika tanggung jawab. Ya padane ngisini-sini ya nyong tak sinau basane Rika bae. Jalma ge mrene nyong werehi kaya ngapa sing bener, bahasa sing orang gawe isin wong Wonosobo. Siki kek nu ngene bae ke karate kek nyong bangga dadi wong Wonosobo sing basane kayang kini. Syukur-syukur kanggon konten nyong kek bisa pada sinau. Ben nek padane dolan yang ngerti karo bahasane tiap daerah. 5 rembukan nek wawasane njuk amba, ora mugur ngerti bahasane dewek tok, karo ngerti bahasane wong liya, karo njur ngerti lugate amben papan nang Wonosobo. Yakine nek kayang kono kek maer asline. Nu ora nana parikan ngisi-sini lah. Sing penting li dewek sinau tata krama, njur karo sinau bahasa nasional. Bikin dewek nang papan kota ya, njur yang berkomunikasi dengan baik dan benar. Paling ora ya nyong pahane kon ngomong-ngomong bahasa Indonesia ya lancar kang. Ya nunek dirungokna ya orang ngisi-sini beti. Ya wis ngono bae ya kang. Salam seduluran kanggon Wonosobo bagian pelosok. Dewek pada sinune bae timbang kaken omong ya nyong tak pareng.